bulan Muharram, salah satunya bulan yang dimuliakan oleh Allah niku yaitu Muharram. Oke, sing 3 berturut-turut Rejab, Ruwah, Poso. Sing 1 mboten berturut-turut yaitu bulan Muharram. Ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah. Sing 3 gandeng Rejab, Ruwah, Poso. Sing sitok mboten gandeng Muharram. Suro angel Muharram suro ngono lah. Wong Jawa Muharram kangel identik surowan. Saiki ada ya surowan nggih, surowan ngaji di surowan. Rasa Muharram kok sing arep teko wedi. Lek Muharram kan delek surowan. Wah iki bulannya dhewe nggih suro iki bulan wong Jawa. Mulane wong Jawa lek suro rawane duwe gawe. Nggih. Bulan sing disiriki untuk nyapa-nyapa nggih. Cara wong Jawa no ya ora Jawa ya ora apa-apa.